Purosak marga marga unta ping prawadya kala pedhaya kaya karondong kaya karondong suraira kaya ampuan tuk tinetet tamburira pancurat pating balem bergolong golong mangetan golong golong mangulon ana kawula ngati Gusti Gusti ngati kawula kundame kawula cilik ngrasuke busana mawarani warni ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng kang putih awur padha putih kaya teja sambote jane wong kali topo manjing marang kasucenane campur kodok kuning koyok solak ing kunto triwara galpi mungkasih tunggal tegesi manjing marang kabiraini kang abang manjing marang kuaneni campur kodok abangin ngantek koyok gunung denobon kang ireng manjing yang katemenani campur kodok irengi koyok dandang raton mulo geger merusak margo-margo abangin bedil koyok barondong surak koyok angkuan Tegal Kurusetra peteng gedhet palimunan dudu peteng nyamun peteng senjata campur marang prawur watak mantune wong Ayodya krungu bengi ing turangga kemricing ing kendhali langgah medal dhateng pangurakan Jawi saleh peteng pancurat peteng bal berngantek kaya palang tirbaya ngancak